Nggih. Iki mang Mbak Ida baru mbah kowe sing anu ya, genten mepe ya. Nggih. Wis ndang pepe kae. Ngenteni ngantek anu. Ngenteni ngantek mendek. Anu ni. Piye, Bu? Anakku kira salahe apa? Wong gendong gilani wong ya. Ngendok lho ngendok aku ngono lho. Anakku kira salah aja dibuli ngono lho. Wis ora usah nangis. Pi sing ngendhoe urung tentu luwih apik. Nek ngetokno nek nglairno perjuangan aku sampe mati lho, Nduk. Nek ngendok kok koyo ngono lho, bangeten dene iki hati nuranine iki lho. Jenenge ki wis nur tapi kok kelakuane kok ngono ra di hati nurani. Maksudnya apa lho? Wis beno, Bu. Kowe iki wong ngono kuwi senek karmane dhewe wis dicatet ambek Gusti Allah Ya pokoknya. ya mbok yo aja menghina makhluk Gusti Allah ngono lho. Ora apa-apa intan dindo gilani gak apa tapi karma kan anu berlaku wis ben kuwi balesane saya gede. Kene sing penting dongakno sing apik-apik ae nggo ndekne. Adik lho Nduk